Jangan lupa subscribe Cah Jumantono. Oke. Kanggo koncoku driver bakul sayur Karanganyar. Oke, dalan sing berubang. Dodol oke saingan, ora usah sambat, tetep semangat. Dodol rada sepi ora apa-apa. Enek beras sing kudu mbok dadekke nasi, lan enek ukti sing kudu mbok dadekke istri. Mbak, pacarmu bagus? Iya. Sugih? Iya. Kerja? Iya. Alah, ora jejel sayur. Kopi, kopi mun di lho.